Wong aja delok nikmat sing diparingi wong liya. Lha kowe delok bupati iku masuke wong alim las suwe-suwe irit. Buka mobil dibukakno. Nah apa adus wanduk ana sing nggo umumnya presiden umumnya gubernur liwat koridor. Mulane Jakarta macet terus. Perkara presiden dilapori Jakarta macet ndak saya ndak pernah macet. Perkara ya ora tau napa macet. Jadi ya baik-baik saja menyatane ora tau napa. Lalu jadi anekdot dari Obama warga Indonesia muji lalu lintas di Indonesia itu bagus, di Jakarta itu tidak ada macet sekarang. Jadi berpilapuri, tapi Jakarta macet. Oh bohong, saya pernah lewat di sana tidak macet. Wah, ya repot. Kalau ya orang cerah macet, presiden lewat mesti buat apa? Tiba kowe delok ngono iku mari iri, sadok munggah gunung, enak apa jadi presiden. Wong kok diributi wong akeh. Nggih, enak dadi aku jadi ulama. Dia ku dadi wali. Perkara ning lakoni la tamudanna aina. Dadi wong ora usah ndelok nikmat sing diparingi wong liya. Wis syukur-syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nakiru laha arsyaha nanzur atahtadi am takunu minal ladzina la yahtadun. Falamma ja'at qilaha kadza arsyuk. Qalat ka'annahu wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimin. Wa saddaha ma kana sta'budu min dunillahi innaha kanat min qaumin kafirin. Qala dawuh sapa Nabi Sulaiman nakiru laha arsyaha. Nakiru ngrobah sira kabeh laha krana Bilqis arsyaha ing singgasanane Bilqis. Ai ghayruhu tegese ngrubah sira kabeh ing aras ila halin maring siji keadaan atau siji tingkah. Tungkiruhu kang ngingkari kang asing sapa Bilqis hu ing ikilah aras. Idza ra'at gunalikane ningali sapa Bilqis hu ing aras. Aras sing dipindah saka Sabak tok Palestina kon ngrubah. Nanggur mongko iso ningali kita. Kita iso delok iso nyimpulno atah tadi ana ta roh sapa Bilqis. Manane entuk petunjuk sapa Bilqis ila ma'rifatihi maring ngenali arah. Am takunu utawa ana sapa Bilqis minal ladina saking wong akeh la yahtaduna kang ora entuk petunjuk sapa ladina ila ma'rifatima. Maring ngenali perkara yuwa yaru kang den rubah apa ma alihi mengatasi kabeh. Kosodan aja sapa Nabi Sulaiman bidalika kelawan mengkono-mengkono taghiril arsy. Ikhtibaru akliha ing uji akale Bilqis. 5 krana perkara kila kang den ucapno lagu maring Sulaiman apa ngene inna fihi satamne ing dalem akale iblis syai'an ana perkara. Saiki rada gendeng jadi ana informasi saiki rada napa gendeng inna fihi napa syai'an. Faqayaruhu mongko ngrubah sapa balani Sulaiman hu ing aras bi ziyadatin lan nambahi au naqsin to ngurangi akhiri dalika to liyane ziyadah lan naqs. Falamma ja'at mongko semangsane teka sapa Bilqis kila mongko den dawuhna lah maring Bilqis sapa ngene aha kada arsy. Aha kada ana ta kaya iki arsyuki utawi aras sira. Amis luhada ana ta padane iki arsyuki te aras sira. Apa seperti ini aras kamu? Qolat ngucap sapa Bilqis ya ka'annahu ya kaya iya. Ya padha dene sing takok ya apa kaya ngene iki? Ya kaya iya. Dadi iku nunjukno nak kabeh nabi ku do pinter, nak barang ora jelas ya aja jawab jelas. Mane kula nak takoki hukum ngoten niku. Ora kaya wong fikih saiki harus tegas halal atau haram. Ya nek barange tegas kaya zina mesti haram, nulung wong mesti apik. Lah nek ora jelas. Hukume nampa dik proposal bingung. Kowe muni haram, nyatane sing muni haram yo anake sekolah ning madrasah proposal, paham ya? Kowe muni halal ana kompensasi 30% sing mesti ilang. Niku hukume piye? Ya padha ora ro menengah. Ya kaya ngono iku hukume. Kaya halal, kaya haram. Kayake akeh ndi? Ya kaya apa kesuwen ora usah dijawab. Sing ngono iku. Dadi soe aha kada arsuk apa kaya iki arasem jabe ya ka'annahu ya kaya iya. Dadi padha ngepere, padha napa?
Ka'annahu kaya sedune aras. Iku ya huwa ya aras. Ka'annahu ka'anna hadal mandur yang saya lihat itu huwa arsi maksudnya. Ka'annahu ka'anna hadal arsa sing didelok huwa iku kaya arasku. Fa'arafathu mongko ngenali sapa Bilqis ing arsah. Tapi wasyabihat lan dadi jumbuh apa aras lan dadi jumbuh sapa sinra Bilqis alihim ing atase wong akeh. Sebagian kiai maca wasyabahat lan nyamarno sapa sinten Bilqis alihim ing atase wong akeh. Maksud wong akeh mriki Sulaiman sabalane kama syabbahu kaya oleh gawe jumbuh gawe napa cara Jawa jumbuh barang di napa cara barang ora jelas iku jenenge jumbuh kaya iya kaya ora dadi ya samar to kaya niku lho al halalu bayyinun wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mustabihat itu ya kaya halal kaya haram kama syabbahu kaya oleh gawe jumbuh gawe samar sapa wong akeh alih ing atase Bilqis idlam yakul krana orang ucap sapa Sulaiman ahadza arsyuk apa iki arasem tapi ngomongnya ora kok arsyuk tapi kada arsyuk ditambah kaf niku maksudnya apa kaya iki ora kok apa iki arasem ora apa kaya iki walau kila umpama den ucapno apa hadza qalat na'am cara Nabi Sulaiman takokane hadza arsyuk apa iki arasem dijawabe Bilqis ya qalat nah mari takokane ya ngeber kada arsyuk ya qalat ka'annahu Kala dawuh sapa Sulaiman namaro asmang sane ngerti sapa Sulaiman laha maring Bilqis ma'rifatan ing pengertian wa ilman dan ilmu dawuh Sulaiman wa utinal ilma lan den paringi ingsun alilma ing ilmu min qabliha sang sedurunge Bilqis wa kunna lan ana kita muslimin iku Islam kabeh bareng Nabi Sulaiman ngerti Bilqis ditas kok pinter tiap ditas pinter jari Sulaiman tetep pinter aku dhisik. Ngene wong mlete ku yo oleh nak sanate jelas. Jare bareng ngakoni Bilqis pinter jare Nabi Sulaiman wa utinal ilma min qabliya. Tetep pintere dhisik aku. Ngene ki mlete yo oleh wong krana wong sabari dhisik aku. Aku melarat kusu. Jadi kudu jelas wong kelebihane kudu diomong. Paham ya? Kudu kelebihan misalnya presiden seneng wajar duwe akeh duwe jabatan. Tetep top aku. Wong di dhuwit tanggungan akeh kok iso seneng. Kowe kudu sombong ngono paham napa? Dene urip iku gagah, urip iku napa? Gagah. Ya campur daplek maksudnya. Wis tapi daripada ngeluh, daripada napa? Ngeluh. Wong ngeluh iku pokoke malam yardo fi qodoi, napa malam yardo fi qodoi walam yaskur na'mai falyatlu robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasama. Wong sing ra rido bebo dari pangeran iku kon ngangkat pangeran liyane Allah. Ya kakuatin golek pangeran liyane Allah nganti mate, nganti kiamat, nganti donya ono kiamat meneh ora bakal ketemu. Lane wong watuk seneng, senajan to seneng kadang kaya mlete, wis mlete sithik-sithik sing penting napa. Wong sugih kok iman dunya. Cara aku sing sugih, ora iman. Wis menamuni ngono lah, pokoke sak muni-munimu sing penting kowe seneng. Wah, wis sak muni-munimu sing penting kowe napa? Ana wonten ulama sing anggere iso ngantor teng gunung, ongkang-ongkang teng gunung terus wonten watune dekne sinau. Wiridane iku ora kok subhanallah alhamdulillah boten. Ainal muluk fi adillah. Enake dadi raja kok apa enak kaya aku nganggur ra ono sing ganggu. Tapi malah dadi wali mergo barokahe ra tau iri mbek raja, ora tau iri dadi presiden. Mergo nglakoni la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Wong aja delok nikmat sing diparingi wong liya. Lha kowe delok bupati iku masuke wong alim las suwe irit. Buka mobil dibukakno. Nah ape adus wanduk ono sing nggo. Umumane presiden apa meneh gubernur. Ape liwat koridor. Mulane Jakarta macet terus. Perkara nang presiden dilapori Jakarta macet ndak pernah macet. Perkara ya ora tau napa macet. Jadi ya baik-baik saja menyatane ora tau napa. Lalu jadi anekdot dari Obama warga Indonesia muji lalu lintas di Indonesia itu bagus di Jakarta itu tidak ada macet karena
Jadi bersaburi, tapi Jakarta macet. Oh bohong, saya pernah lewat di sana ada macet. Wah, ya repot. Kalau yo ora nyerah macet, dong presiden lewat mesti buat apa? Timbang kowe delok ngono iku marang iri, sadok munggah gunung, enak apa dadi presiden. Wong kok diributi wong akeh. Nggih, enak dadi aku jadi ulama. Dia iku dadi wali. Perkara ning nglakoni la tamuddanna aine. Dadi wong ora usah ndelok nikmat sing diparingi wong liya. Wis syukur-syukur. Kalau kita di wong cilik bodoh, alhamdulillah Gusti kula bodoh. Kakean khitab, muga kula ngalim kena khitabe wong ngalim. Misalnya dia melarat, alhamdulillah melarat Gusti ra kena khitab zakat. Kelase kula malah sing nampa zakat. Wong sugih sing kangelan golek dhuwit kula karek nampa. Wis sak ngene iki. Wis pokoke sing penting iso guyu ngono wae. Misale bojo ngamuk. Bojo ngamuk, kere ning omah nganggur ngene-ngene. Gusti kula ngamal sedekah ora iso ngradi dhuwit. Ya ngamal kula nggih sabar gak modal toh ganjarane sama. Pokoke sing bener Nabi Sulaiman. Bareng roh bebes cerdas ora kok terus ngakoni cerdas e. Tetep pinter aku dhisik. Wa utinal ilma min qabliyah. Tetep pinter dekne mbak aku pinter aku dhisik. Semua dari ngakoni wong liya. Pokoke wa utinal ilma min qabliyah. Bilqis pintere terlambat dari Sulaiman. Tetep pinter aku sih. Wa kunna lan ana kita muslimin aku sing Islam kabeh. Terus kula suwun sanget sing ngaji kula sing nate ngangge sanad sange kula. Ibadah paling dhuwur, paling mangkala setan wis tunggal. Wong mukmin seneng. Mun kula gak ada sanad mutasil sampe Rasulullah. Ibadah paling mangkala setan wis sitok. Senenge wong mukmin, elinge farahul mukmin. Wong mukmin nak seneng tuntas setan. Setan nganti nangis ngewur-ngewuri ra lemah ning raine iku nak roh wong mukmin seneng. Mergo nak wong mukmin seneng iku ora gugat pangeran. Nak ora gugat pangeran iku khase wong mukmin sejati. Tapi nak kowe sumpah wong liya paringi dhuwit apa ora, wong liya ganteng apa ora, wong liya bojone nurut-nurut kok bojoku. Mestine kaya cara mikir ngene, wong mletene ngono penggaweane ngamukan kok ra minggat betah ora aku alhamdulillah Gusti. Mestine kowe mikir, orang dengan temperamental kayak itu tiap hari gugat kok ya men mulai nang omahmu wae. Itu keajaiban yang luar biasa. Kudune dengan watak seperti itu wis minggat geknane. Kok jebule makhluk iki teko meneh. Bareng kamu ya teko meneh. Itu aneh, wong gugat kok amen. Teko men Bali wae. Ajaib gak bojone. Lah kowe ora tau mikir ngono, sebab pikir bandingno bojone wong liya kok nurut-nurut wis sing lanang. Lah kowe nek siap bandingno, siap dibanding. Lha wong iku sing lanang duwe penghasilan kowe ora, malah lara kowe ora usah dibandingno. Pang bar ngamuk mulai minggat jebule kok teko meneh. Berarti hebat. Wong bojo meraro fungsine kowe kok tetep balik. Nek gak mukjizat gak iso. Yus ngono. Lah iku kena mikir ngono setan sumpek ora karuan. Mergo wong mukmin sing seneng iku kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wong kudu seneng wa khairum mimma yasma'u. Senenge wong mukmin ngalahno donya sing dimiliki wong kafir kabeh. Jajal lah wis. Umpama senenge Obama atau Donald Trump sapa wae presiden. Umpama senenge iso ditimbang mulai lahir nganti mati. Ambek senenge wong mukmin sing seneng pangeran ditimbang nganti mati. Tetep abot senenge wong mukmin. Mereka tersiksa oleh ambisinya, tersiksa oleh target-target hidupnya. Sementara wong mukmin happy. Enak mesti dadi wong mukmin, masyaallah kaya apa nelangsani kula nek dadi wong kafir. Sehingga melihat orang-orang yang mewah jadi presiden di Amerika mana-mana roe mau kecelakaan itu, wong kok kafir, larane koyo apa? Wong ancamane neraka selawase-lawas. Wong kok gagah koyo aku mukmin, janjiane swarga selawase-lawas. Wis gak tahu terlintas menderita. Pas seneng ngono bojo kamu wis ora krungu mergo. Mergo wis asik kabeh. Pengiran. Lah kula biasa damu ora krungu, makong kula wis ora krungu, dirasani wong ora krungu. Kula niku damu ora krungu, dirasani wong ora. Makong kula wis wa khairum mimma yasma. Wis sampean wiridan suwengi mbek kula cek wali kula. Perkarane ya ora jelas, wiridane ora jelas. Eling pangeran napa nglibatno pangeran ning urusane dene. Ayo kowe saiki wiridan suwengi iku kan kon nyaur utang utawa kon ndek karir. Iku eling pangeran apa pangeran mbok libatno ning
urusan dhewe utang piutang kok angel temen kok nerangno kok angel temen. Gak jawab ae sing jujur. Eling pangeran wong libatno pangeran. Lah pangeran kok melok di kasus ya boleh libatno. Padahal aku ulama mulang, kepengen Allah dikenal makhluke tak ulang. Ben wong seneng kanjeng Nabi wong nyifati Nabi. Wes ngaji kurang jam musuhan wiridan sungi jajal wes engko terus laporan. Kowe mlebu daftar wali ya dieliminir wae. Babak pertama rak wis kau tersingkir. Karena elengan pangeran itu mergo nglibatno pangeran, ora kok. Ya ora kena diterangno. Terus melarat dikritik wis ora kena diterangno, ora kena diterangno. Kowe mesti ngomong insyaallah wong kok eling pangeran. Eling Nabi yang ngono, utange akeh kasusnya akeh terus sowan kiai dijasi maca selawat sing akeh. Ya apik timbang mara Gunung Kawi ya apik. Tapi piye kok iso eling Nabi kok ngenteni duwe. Padahal kula eling Nabi piye supaya Nabi disenengi umat, nerangno hujae, nerangno Nabi ku barokah. Tak terangno tak golekno kitabe. Paham ya? Terus tapi nggih sae eling pengiran sungi ku sae libatno pengiran sungi. Muga-muga ora ana malaikat sing sentimen. Ganti ana sing sentimen tok-tok tenan apa? Paham ya? Terus ora ana ibadah sing paling mangkelno setan kados ibadahe farahul mukmin, senenge wong mukmin. Mulane ciri utama wali ku ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ciri utama wali ku ra diwedi ra kuwatir. Wali ku sapa? Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ciri utama wali ku al busyra. Busyra iku ke setan jin bisa masuk ning atine wong mukmin nak sumpah. Sumpah papoh itu gampang kemasukan jin. Raine suwo ngamen ngelu salat wedi orang salat ora ditampa kok bar zakat kok nang gak ikhlas. Mestine cara mikir gak ngono. Alhamdulillah Gusti kula wau salat, kula saged sujud teng jenengan, saged rukuk teng jenengan. Misale setan teko, tapi ana kemungkinan salatmu ora ditampa. Wales ae, ya ana kemungkinan ditampa. Mbok. Wong setan yo goblok, nak ngridu wong kok jare, "Oh, tapi ana kemungkinan salatmu ora ditampa." Karek jawab, tapi kan yo mungkin ditampa. Lah nek setane ngridu ngene, salatmu mesti ora ditampa. Lah apa pangeran kok roh padha ora roe. Wis muni ngono wae. Lah nek kowe terus lah padahal pangeran ngekeki solusi ana inda husni dzani abdi. Aku karek persangkaane kaulaku. PPD ditampa cara pangeran ditampa. Sebenarnya cuma demetan, niku keliru. Maksudnya ya umume salat pada bulan ya mulan nggih, umume rukuk nggih. Kok umume rukuk tumakninah ya tumakninah sak kadare subhan. Umume tarawih cepet ya cepet tapi ya aja nemen-nemen, maksudnya aja nemen-nemen. Paham gitu terus kata napa tiyang sing di sepuro pangeran iku mergo husnudzon, ya mergo napa? Eling-eling ya, tenggene kitab Hilyatul Auliya kata sanad ora ana ibadah sing dimanggeli setan kaya ibadahe senenge tiyang napa? Senenge tiyang. Nabi Sulaiman setan godho kang elan dal bojone akeh kekuasaane akeh. Perkarane dekne misale manuk kok iso omong-omongan, langsung nih alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mukminin. Ora beruwong iso omong-omongan ambek manuk. Lah Nabi liya sing ra iso omongan mbek manuk nek ngenyek Nabi Sulaiman kan. Nabi kok amen urusan mbek manuk. Nabi ya aku lho urusan mbek manusa. Dadi padha syukure. Sing kok ngene. Nabi kok iso omong-omongan mbek manuk. Jadi gampang nyaingi. Omongan kok mbek manuk, mbek manusa ora kena. Saiki omongan mbek wong duwe akal, mbek makhluk ora duwe akal mulya di. Mulya sing duwe akal berarti keren kuwe wis ngono ae. Pokoke ben somongane ben padha-padha napa su? Padha-padha napa? Makanya jemben tiang sing mlebu swarga paling terakhir itu diridani Allah di antarane mergo ngomong ini. Yang itu terakhir mlebu swarga. Terakhir mlebu swarga, kok tahun pinten nerakane 1000 tahun. Lha iku pertama mlebu swarga niku dikan mlebu swarga mbek pangeran. Wes cung mlebu swarga dosa wis tak sepuro. Isin, Gusti kula niku isin, wong kula mboten gadang apa wis tak nang mlebu. Niki mboten nanya kula to jenengan tenan. Pangeran iso dijojak guyon. Niku hadis sok lho kula. Atas tahzi'u bi, maksudnya atas
tahziubi wa anta rabbul alamin. Mosok jenengan pangeran ngajak guyon kula. Mergo dikeki swarga sing mewah. Bareng wis ning dikeki swarga mewah gelem nampa akhire. Laka hadi wa amsaluha. Kowe tak gawe iki lan dogelane iki. Cek gak trimo tenane Gusti. Iya. Mboten ngenyek kula ora. Ditambahin nek pangeran bareng wis kathah muni ngene. Pangeran itu jawabnya lucu. Aku ora ngenyek kowe, tapi walakinni alama asya'u qadir. Aku kuwasa mujud napa wae sing tak karepno. Wis tampa wae. Bareng ditampa mlete muni ngene terakhir. Ya Allah, laqad a'taitana. Jenengan maringi nikmat kula malam tuk di ahadam nal alamin. Ora ana wong tuk nikmat kados kula. Padahal yo dene swarga paling terakhir GR iku jare wong paling mulya. Ora ono wong kaya dene. Pangeran seneng roh wong klirat-kliru iki seneng betul. Wong kok mletene ngono. Laqad a'taitana malam tuk di ahadam minal alamin. Engkau memberi nikmat saya enggak pernah engkau berikan pada orang sak. Padahal swargane dekne yo kalah mbek Bilal, kalah mbek Abu Bakar. Tapi perasaane dekne swargane yang terbaik. Iku wong bener. Mengenai kondisi ngene iki ku hakikate yo yang terbaik. Muga sesuai skenario teng Lauh Mahfuz, paham ya sapiye ngene iki. Mengenai Imam Ghazali nate dadi fitnah besar itu gara-gara ngendikan laisa fil alam ma huwa abda'u minha. Alam raya ini tidak akan ada yang lebih baik ketimbang ini. Jadi alam yang sekarang ini adalah alam yang terbaik. Terus jadi kontroversi karena banyak ulama yang mengkritik beliau. Sekarang maksiat itu banyak. Alam ini tidak ideal karena nggak ditunggoni Nabi, nggak ditunggoni wong saleh. Kok Imam Ghazali bilang bahwa alam ini yang terbaik? Jadi Imam Ghazali jawab enak. Ya semua kejadian sekarang itu sesuai skenario yang ada di Lauh. Ya sebaiknya alam ini sesuai skenario itu. Mulai kok ora paham. Ya tapi kira kamu nih ngono dari ulama-ulama. Mari jadi fitnah seakan-akan kita nggak perlu merubah keadaan. Tapi Imam Ghazali mau kepengen ngelimno, masa kowe kepengen merubah keadaan, kowe kudu sadar. Sak kepengen merubah tetap kalah mbek catetan sing ning Lauh Mahfuz. Kowe kudu sadar kowe iku sapa. Indonesia tahun ini bebas kelaparan, tahun ini bebas wong miskin. Oleh muni ngono zaman Pak Karno, mangsamu lagi presiden iki, yo tetep ae ngene-ngene wae. Sejak sewa presiden terbaik di dunia, kon presiden Indonesia tetap ada mas. Di negaranya sana ya ada masalah. Ya cuma cara syariat ana masalah diselesaikan, sing bebane lah diselesaikan. Misalnya anak loro diobatno. Senajan to nek maksud itu tulis anak loro diobatno terus mari. Ya tulisannya wis ngono sesuai skenario. Paham ya? Terus kula suwun pokoke sampeyan sing seneng. Mun niki ijazah kula nggih, urip sing napa? Apapun masalah engko sing. Kowe nek ora iso seneng mergo utamu akeh, kasuse akeh, kowe mara kuburan. Jadi Imam Ghazali ini fatwa teng kitab Al-Arba'in Al-Asal kowe mara kuburan. Terus bengok-bengok ngene. Aja ngomong mari darani dan wis pokoke mara. Ya Allah, semua orang yang ada di kuburan ini sangat-sangat ingin hidup meskipun 1 jam lagi. Hanya 1 jam. Kalau balen malih. Ya Allah, semua orang yang mati itu ingin hidup, diberi hak hidup meskipun hanya 1 jam. Karena mereka ingin sekali mengelafadzkan la ilaha illallah. Jadi kabeh wong mati mesti arep-arep la ali napa a'malu napa sholihan. Kabeh qala rabbir jiun la ali a'malu napa sholihan. Kabeh ndonga rabbir jiun supaya dikembalikan di dunia karena berharap bisa ngamal saleh. Wes nek ngoten terus kowe muni ngene. Dan saya ya Allah dalam harapan itu karena saya sekarang masih hidup. Mun sakniki kula tak fasihno maca la ilaha illallah. Bariku mulai anak syariat ya, nak utang ya wajib disau, nak bojo ngamuk itu diselesaikno, diselesaikno disabari ora dipegat. Mbok pegat malah kira di bojo. Dadi ajane wong melarat kan kudune ndek perhitungan kok. Aku melarat kok bojoku tak pegat, malah melarat plus duda. Lah nek ikan melarat tok, ringan di melarat plus duda mek melarat tok. Parah ndi? Parah melarat duda to, kan berarti status negatifnya 2. Wis kere ra duwe. Lho kan guyu. Uncanane wong pegatan yo ana gobloke kan paham yo. Ora goblok ana gobloke yo. Mestine perhitungane ngono. Wis kere. Gak dibu.
Tapi nak perhitungan, wis kira ino diamuki terus. Lah sampean kan ora di bojo malah status semu. Ya ora di dunya, ora duwe bojo. Ruwet. Nah, saiki kita itu duwe iman, ora di duwe tapi duwe iman. Ya pokoke setan ku lawan. Lawan sampai kowe iku seneng. Mun nek iku dawuhe kabeh ulama. Ane ulama udah seneng guyu. Terus ke perkara ini kuwatir nak ngrutu niku ndadekno senenge setan. Nak ngrutu niku ndadekno senenge napa? Ane kabeh ulama kabeh terutama Kanjeng Nabi niku ketemu napa wae tabassum. Kongkon Anas bin Malik dikongkon keliru. Iya meneng ae. Bojo-bojone Nabi garwane protes. Wong kok kongkon keliru ngono ora mbok seneni. Iya banyak ditakdir keliru. Mau rencanane pangeran bener ya ora keliru. Tapi Nabi kene iku gak kuwati tenan. Kowe te pembantu keliru, oh nyanyi tenan. Di Nabi jan luar biasa. Ya Nabi luar biasa. Kok iso nglakoni ma asoba musibatin fil ardi wa wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la tasau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Ora ana ning langit bumi kecuali kabeh dikodho-kodhar pangeran. Tapi kita duwe syariat nak ngurmat bojo iku wajib. Golekno nafkah niku wajib. Malah enak darani wajib, mergo kowe nak golek nafkah berarti ganjaran mergo nglakoni perintahe Allah. Malah enak bojo ngamuk, nak kowe sabar diganjar. Berarti untuk ganjaran loro, golek nafkah ambek sabar. Lah wong cah kere kok di ganjaran loro kan luar biasa. Lha iku setan kakuati, nek kowe logikamu ngono terus setan kakuati. Cah iki oleh godho piye bocah kok apike ngene. Ya kok Nabi Sulaiman wis kalah pinter mbek Bilqis, bocah kok pintere ngono. Allah muni wa utinal ilma nyekop tetep pintere dhisik aku. Mau dhisik kapan ora ora pokoke dene wae muni wae. Wa utinal ilma nyekop ya. Wa utina lan den paringi ingsun alilma ing ilmu mingkop ya sange sedurunge Bilqis wa kunna lan ana kita muslimin aku Islam kabeh. Wa saddaha maka nasta'budu min dunillah. Wa saddalan iso mencegah sapa Sulaiman ha ing Bilqis an ibadatillah. Ai wa saddalan nyegah menghalang-halangi ha ing Bilqis an ibadatillah. Saking nyembah ning Allah, apa maka nasta'budu min dunillah. Apa mau perkara kanat kang ana sapa Bilqis iku tak butuh nyembah sapa Bilqis min dunillah saking saliyane Allah iku iri tegese saliyane Allah. Wa saddalan nyegah ha ing Bilqis an ibadatillah. Apa mau perkara kanat kang ana apa kanat kang ana sapa Bilqis tak butuh nyembah sapa Bilqis min dunillah saking saliyane Allah iri liyane Allah. Bilqis iku cerdas lah, iku ora iman mergo terhalangi dekne duwe tradisi nyembah napa liyane Allah. Dalam konteks ini nyembah srengenge. Bilqis iku yen nyembah napa srengenge. Inna sak temne Bilqis kanat ana sapa Bilqis ing kaum men saking kaum kafirin kang kafir. Qila lahat khulisar. Niki mun ceritane terputus ya, terputus teng mriki terus niki cerita yang agak berbeda. Qila den ucapno. Laha maring Bilqis aidon klan maneh apa ngene udkhuli mlebu sira wedok as-sorha ing omah loteng, omah dhuwur Mas, ruang atas, tingkat. Wa ta as-sorhu iku sudkhun, ana semaca sadkhun, sudkhun iku loteng, wong tuwa nak maneh loteng. Min zujajin saking kaca abyado kang putih, syafafin kang transparan, kang terbuka transparan. Tahtahu kang iku ing ngisore kaca maun te ana banyu adbun kang cair utawa kang napa ya wong resik adbun maknane niku banyu sing enak diminum lho napa bersih sangat-sangat jernih adbun kang jernih jaren kang mili fi kang iku tetep ing dalem mak sama kono te iwak istana aku kang gawe ku ing sorkun sapa Sulaiman lima kron perkara kila kang diucapno lagu maring Sulaiman apa inna saqaiha sak temene wentise Bilqis saqaiha wentes apa cara mriki ngisore dengkul dhuwure mata kaki iku jenenge napa? Sak, napa betis iki? Napa? Kentol, kowe kok roh. Biasa nginceng cari ruhin, kowe kok roh biasa nginceng. Oh, sudan ben yo ora pokoke sak iku ngisore dengkul dhuwure penting. Dhuwure mata kaki. Lah mulane tiang-tiang sing cingkrang mergo ning hadis-hadis iku
macane mau separuh. Nabi ini ngutus sahabat kowe iku nak sarungan. Iku nisfus sak. Nisfus sak berarti no. Lah yo sak itu kan wau ngisore dengkul, dhuwure mata kaki. Berarti kalau nisfus sak kan dadine cingkrang. Ya pancen yo hadise sahih. Tapi Nabi ngendikane diterusno, nak kowe ra gelem, sing penting ojo nutupi mata kaki. Jadi zaman Nabi Sugeng iku diterusno, fa in abaita, nak kowe ra gelem, sing penting ojo nutupi mata kaki. Pokoke sak dhuwure kabeh napa sak dhuwure napa mata kaki. Nah, rata-rata kiai-kiai alim sing umume wong penting sak dhuwure napa mata kaki. Mergo riyen Abu Bakar zaman Nabi ngendikan wis ngenyang mbek Nabi. Kanjeng Nabi wentis kula niku kuru iku ya gamane rapati apik elek niku pantese iki ditutupi nganti ngisor. Ya terus dari Nabi ya senang ngono ra apa-apa. Kamane nak roken terus wontise gudhiken terus dibuka ya repot wis ditutupi akhir senang pantese ditutupi ngene apa? Ditutupi. Lah iku sak, ini ku jenenge apa? Sak. Sak niku kados ngoten. Nah, mulane wong mati iku sing kejet-kejet iku yo nggih ngono iku sak nih. Mulane Al Quran wal tafatis saqu bisa ila rabbika yauma idzinil fasal fala saddaqa wala shalla. Dadi tiyang nek badhe mati rata-rata ndelalah sepanjang kersane pangeran. Kejet-kejete iku antara betis ditemplek-templekno ambek napa? Betis. Jadi jarang wong mati polah terus kok bal-balan iku jarang. Tetep rata-rata iku sak wentis ditemplekno napa? Wentis digesek-gesek. Lah niku disebut napa wal tafatis saqu bisa ila rabbika yauma idzinil mas. Angger wis ngono iku ya salamat meh mati. Meskipun ulama maknani itu ndak fisik, pokoke wong ape mati iku wis wal tafatis saqu napa bisa. Yes ngono pokoke kira-kira ngono. Lah iku Nabi Sulaiman ya raja ya nabi, tapi jenenge raja iku mesti ya pembisike iku lucu-lucu. Bilqis niku wayu Nabi Sulaiman. Sayange sitok dekne nyembah srengenge. Nabi Sulaiman si dirungokno iku ora nyembah srengenge ngene tok ya ayune bareng menyang raja den ya nabi tapi cara dekne nabi tok ora raja ya ora krungu ayune bareng. Pokoke gosip pokoke dirungokno. Dekne raja Sulaiman yo ayu banget. Syarat sayange sitok. Dekne nyembah srengenge. Wah soal nyembah srengenge kok tak tobatno jare Sulaiman. Wes jin niku getun bareng ngandani ayune tok mesti dirabi mbek cah ibu pikirane jin terus digosipno nek sayange sitok. Wentise niku betise niku wonten rambuté. Lah Sulaiman yo nabi tapi ana rajane. Wah iku piye carane ngecek. Namanya aja tiru mbak Edine Nabila aja tiru di sisi raja. Ngongkon buka iku gak islami. Ora roh dekne penasaran. Ya mulane nak ono kiai rada beli iki perkara dhewe cara rogen wae. Nak ndelok maksiat ora ndelok apa kan? Penasaran. Ngongkon ora pantes, ora bojone, ora mahrome kok dikon. Akhire Sulaiman dia akal. Gawe kaca bersih diseni iwak. Terus banyune bersih, kacane bersih. Terus dekne lungguh ning singgasana. Cara saiki sekitar 200 meter. Bilqis kon sowan dekne kudu ngliwati iku. Diceluk Bilqis rawani dekne di raja besar. Bilqis nyangka dia harus melalui air. Mergo ana iwake banyune jernih. Gak ero nek iku ana kaca. Lah otomatis kan cincing-cincing. Ya Sulaiman roh. Khilai Sulaiman, sementing ora ngongkon. Lah ya nabi kok ngono. Ya Allah. Mulane ra mungkin Sulaiman Sayyidul Anbiya ora mungkin kelakuan nang ngono, Pak. Oh, ora ngarah ulul asmi ora ngarah kok. Ana cerita Sulaiman ulul asmi. 5 besar ya mboten mlebet. Berat. Lho bandingno Nabi Musa. Nabi Musa ketika ketemu putrine Nabi Syuaib loro, niku terus ditulung, cahayu perawan ditulung. Bareng mulai, gamane intine cerita terus mulai dipanggil abae. Cah wedok loro iku mlaku ning ngarepe. Bareng ana angin buka ketok wentise padha. Padahal angin dibuka ora rekayasa.
Iku namine alhamdulillah rezeki Nabi Musa. Langsung kondo ya jaria, he cawe dok loro. Imsi khalfi, iku mlaku buriku. Langsung spontan. Mulane dua putri Nabi Su'aib matur abae inna khaira man istajartal qawiyul amin. Qawiyu perkarane kuat ngangkat watu, amin perkarane ngerti nak wentise kebuka, ora malah delok malah kon liwat gurine. Saiki bandingno Nabi Sulaiman ben Nabi Musa. Paham? Yo langit mbek bumi. Sitok roe gak. Tapi Nabi Sulaiman mbok arani dosa yo ora kena. Perkarane mung penasaran kok ora oleh. Wah, yo repot nak diatur. Le mergo duwe sisi raja. Dadi gosip-gosip itu dideng. Paham ge? Isune jare wentise ono napa jenenge? Ana bulune terus kodame nama delamakane kakodamayil himar. Kaya delamakane apa? Himar. Mas barang sedakal ngono jebule wentise yo putih resik, kakine nggih normal resik standare wong ayu. Sulaiman kadung ro seneng wis kasil roh. Dekne khelae pokoke aku ora ngongkon. Tapi ora ngongkon ngrekayasa kan sami mau. Dadi ora ngongkon tapi napa? Wah, yo repot nak model ngono. Lan alhamdulillah Nabi Sulaiman mboten Nabi ulul azmi. Karo azmi wis kula lah ora trimo. 5 krana perkara kila kang den ucapna lagu maring Sulaiman inna saqaiha wa qadamaiha kaqadamayil himar. Kaya delamakane napa? Himar maksudnya ya ana rambute bentuke elek. Fala maratu monggo semangsane ngerti sapa Bilqis hu ing wow sarhun mumarrat utawa hu ing mak. Ajane ya ora mak. Nah iki bener bakarin. Jajal hu rujuke ning opo? Mak ora mak nyatane kaca. Mbok arani kaca wong Bilqis nyangkone. Nyangkone banyu ya hu ing mengkono. Nah iya, bener bakarin. Ayo saiki rujukno hu. Ningali sapa Bilqis hu ing apa Mustafa? Banyu. Nyatane ra banyu kan kaca. Nek rujukna kaca nyangkone Bilqis banyu. Fala mara'atuhu ing mengkono mau. Mengkono mau. Hasibat mongko nyangka sapa Bilqis hu ing mengkono iya. Disangka lujatan ing lujah. Ing banyu sing mleseti utawa banyu sing kudu di ngelangi. Dadi lujah iku semacam gelombang atau air dalam sing wong liwat iku kudu cincing. Minal ma'i sange banyu. Akhire wakas syafat lan buka sapa Bilqis ansako ya sange betise kasil Nabi Sulaiman. Bareng kaget nyongkone banyu Bilqis cincing. Litakhuduhu supaya nyelurup sapa Bilqis hu ing mak wa hu ing mengkono wae sing nyongkone mak. Wa kana lan ana sapa Sulaiman ala sariri ing atase singgasanane Sulaiman didelok ngene. Fi sadri sarhi ing dalem tengah-tengahe napa? Sarh. Tengah-tengahe wau rekayasa gaweane dhewe wae. Dadi dekne koyo sekti, wong Bilqis nyongkone banyu lho kok ana. Sulaiman lungguh ning kursi, ning tengah-tengah banyu. Jare Bilqis, wong kok jaduke ngono iso lungguh. Dhuwur banyu. Bareng Bilqis diceluk sakjane ape ngetokno miber ra iso miber. Paham? Ape ngelangi wedi klambine teles, akhire cincing. Akhire Faro'a mengko ngerti sapa Sulaiman sakoe ha ing betise Bilqis wa qadamai ha lan delamakane Bilqis didelok hisanan ternyata apik. Wah, kepikiran rapi dene pokoke ora wong apik. Lane nek ana wong ayu kepikiran rapi yo ora bitah nemen-nemen paham wis. Sanggepe ana Nabi sinten? Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman kepengin wayah-wayah mergo ngerti nak sugih. Masewe sak boto. Aja niru nek wong ayu ben rabi niru Sulaiman yo niru sak batane, paham ya. Sing mbok wayo ku seneng, boto go mulai. Boto emas maksudnya ora boto. Ini Sulaiman nak ndamel boto emas pinten? 9 farsah. Pokoke aduh lho. Jadi Nabi lucu ya Nabi Sulaiman. Nabi kok kepen roh napa? Faro amangko ningali Sulaiman sapa ya wa qadamai hisanan ing bagus. Kala dawuh sapa Sulaiman maring Bilqis bareng wis kasil roh. Lagi nerangno innahu sarhum mumarradum. Ora apa-apa liwat wae iku kaca kok ora banyu. Nerangno ki mau ayo kena. Mergo wis kasil lha Nabi kok ngono ya apa. Lah iya bareng wis kasil roh. Iku Bilqis diterangno innahu
Sorhum mumarradum. Ora iku ora marai kowe teles iku ana kacane. Liwate gak apa-apa gak teles. Lah ngomong mau kan kena kan. Lah ngomong ya terlambat mergo wis kasih lho. Kasih ro. Mulane santai-santai bulet tenan. Kepen roh bareng roh ndak muni astagfirullah. Wa aneh-aneh. Lah nek niat astagfirullah ora usah roh aja kena. Ngono ku kaya malaikat bingung yo dinilai dosa ta ora. Dinulis dosa muni astagfirullah. Lah tapi nek niat astagfirullah atuk menisan dari awal gak roh maksudku. Lah iya nek kowe niat astagfirullah menisan dari awal gak roh kan gak perlu karepem yo tetep roh, tapi di sepuro. Akhire yo roh terus muni. Astagfirullah. Mate santai sing bulet, nah sampean yo ngene kumpul apa? Muga-muga ora. Tapi kliwat kok muga-muga. Wis kadung wis napa? Kala dawuh Sulaiman laha maring Bilqis innahu sarfun. Innahu sak temene mau mengkono sing didesain mau. Iku sarfun iku kaca utawa napa sakfun napa mana niku loteng. Nggih loteng utawi maksudnya loteng niku didamel napa di atas niku lho. Mumarradun kang alus, mumlisun tegese alus to ora semaca mumallasun kang den alusno mingkuwari ro saking pira-pira napa kaca, manane dijajin saking kaca. Wis bareng-bareng kasil roh sikile ternyata apik terus wada'aha ilal Islam. Ngono kok kon dadi lasmi, penting roh sikile sik, dakwae engko wada'aha ilal Islam. Kasil kabeh wis kowe Islam wae. Padahal Nabi Muhammad kepikirane wong di Islam nose, gak penting rosikil ora wis ora kepikiran. Nabi Sulaiman ora, sing penting rosikil setawanku. Lah iya, bar gegere ngono lagi terakhir wada'aha ilal Islam, lagi dijak napa? Mane pertanyaane ngeten, umpama sikile Bilqis rambutan tenan. Terus delamaane iku kaya khimar tenan, apa ya dikon Islam? Ora roh ngono kok takono. Kala dawuh sapa Bilqis saiki dawuh ke Islam Rabbi inni dalam nafsi. Rabbi do pengiran ingsun ini sak temene ingsun dalam tungane kaya ingsun nafsi awak dhewe ingsun. Aku ngani ngoyo awakku bi ibadati wa idika sebab nyembah liyane jenengan. Wa aslam tulan Islam ingsun kainatan Khalid tetep ma Sulaiman serta Nabi Sulaiman lillahi maring Allah Rabbil alamin kang mengirani salam kabeh. Nabi Sulaiman yo jenenge keramat tenan yo mukjizat tenan. Wis koyo ngono polae tetep iso ngislamno sinten Bilqis. Terus Bilqis muni Rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Terus wa aradalan karena sapa Nabi Sulaiman tazawujaha ing ngrabi Bilqis. Tapi fakariha mengko ora seneng sapa Sulaiman sya'ra saqaiha ing rambute betise Bilqis. Pancen ana rambute sithik-sithik ana rambute tapi ora nganti kaya napa himar. Fa amilat mongko ngerjakno lagu maring Sulaiman fa asyayatinu pira-pira setan an-naurata ing gamping. Ya iki ku namanan gamping. Ya dene Nabi Sulaiman mau kangelan. Setan diculik kabeh. Nak bulu ning gone betih carane ngilangi piye? Jeke pikir. Ngono apa pikir? Jare setan-setan. Oh damel gamping. Yo gawekno aja omong tok kon gawe. Lah yo Nabi kok rapat perkara carane ngilangi. Mulane ora ngarah ulul asmi ku serangan. Paham? Nabi kok rapat kok perkara. Irian ora ono silet ya, ora ono apa? Ya ora ono salon. Cara sakniki gampang wis. Kon moro salon kon ngetro anak buah ngoten. Dereng enten apa? Fa aminat lahu syayatin an-naur. Fa azalatu mongko ngilangi apa naurahu ing sakro siap fa azalatu mongko ngilangi sapa Bilqis ing sakro napa? Saqaiha biha kelawan naurah. Barang wis ayu wis ilang kabeh rambute fataza wajah mongko ngrabi sapa Sulaiman ha ing Bilqis. Ya aja niru rabine tok ya Sulaiman niku sugih ya raja. Bilqis kalah sugih. Anake ben wayah sakjane ya syarat standare ya kowe kudu luwih napa? Luwih napa? Sugih. Tapi ra luwih sugih ya halal, pancen halal nak gelem. Wa habba lan nyenengi sapa Sulaiman ha ing Bilqis. Tapi wa aqar lan iki sing dadi dalil tiang-tiang sekuler, tiang liberal. Pemimpin putri itu boleh. Jadi alasannya Nabi Sulaiman itu membiarkan Bilqis tetap sebagai raja. Mulane wong ngaji sing akeh. Mulane nek presiden wedok nek ditetir ya golek dalil. Nah ora yang muni syaratnya pemimpin iku lanang. Ora balik-balik. Nah keadaan normal kita takoki syaratnya pemimpin
Lana wis kadung presiden misalnya Megawati, yo golek-golek dalil. Carane golek piye Sulaiman iku naklokno Bilqis, tapi sakwise ditalokno wa aqarroha ala mulkiha, Bilqis tetap boleh jadi raja, jadi ratu. Umpama gak sah rak dibredel. Jare wong sing kurang penggawean golek dalil. Nah jare kula yo ora presiden wedok kok tak anggap yo presiden pancen wis dadi. Kita kudu ngakoni konsensus, nggih ngakoni. Ora takoki pangeran, hak lha kowe ngakoni presiden wedok mboten Gusti. Ngakoni konsensusnya tiyang kathah. Tapi kan wedok, tapi kan pilihane tiyang kathah. Jadi aku ora usah ngrubah hukume napa? Pangeran. Lho pancen ngoten, kowe nek wong alim tenan iku perasaane ngoten. Kowe tuku tiket, pelayane wedok seksi. Misalnya, Rugen tuku. Mbak tugas tiket. Oh iya dilayani apik. Nak pancen Rugen niku wali. Pokoke ra tuku tiket, iku ya bakul tiket. Iku wis bener. Tapi nak roya ayu apik awake. Wah, iku ora ora bakul tiket, kuwi berarti bakal sampe gak bab tiket. Mulane cara kitab takrib, delok wong wedok haram, kecuali disapati asyak, kecuali ada 7 hal. 7 hal itu diantaranya sing masyhur syahadah demi kesaksian. Terus taklim karena mengajar. Ya, taklim karena mengajar. Di antara istisna itu lil muamalat karena transaksi. Lah saiki muamalat kuwi terus wong terus adol warung kopi, wong ayu macake ngoten dari alasane. Muamalat yo kacau kabeh. Dalam muamalat itu piro suwene. Misalnya normal wong tuku tiket itu pirang menit selesai. Ono 2 menit. Selesai kan? Kok nganti sak jam kuwi opo wae. Lah pangeran maklumi sing 2 menit iku mergo malah budha minggu memang kudu ana napa? Transaksi. Memang kalau untuk muamalat itu boleh, tapi kan kowe iso ngukur awakmu dhewe. Nah mestinya nek tuku tiket rom iku ning kene murah ning kono larang, ning kene adol tiket layan ning kono Garuda. Lho roh tikete sederhana kok roh wonge roh detail iku tuku tiket. Mestinya tuku tiket sifat paling diketahui ya tentang ya saiki wong salah kaprah. Lah saiki wong sekuler do gawe dalil ngene iku. Oleh delok wong wedok mergo muamalah. Oleh ngakoni wong wedok pemimpin alasane niki takbire napa wa ahabbaha wa aqarraha ala napa mulki. Saat ini di sini juga mulai banyak. Suatu saat kalau ada pemimpin perempuan di Jogja maupun di Indonesia, itu mulai digoleki dalil Bilqis itu ratu dan disahkan oleh Nabi. Untuk apa? Kalau malah dikandani tiang-tiang. Jadi dalilnya itu Bilqis, Gus. Badannya kontok wong-wong itu. Ya golek dalil di order maksudnya jangan kon golek-golek. Parah. Ya sing jelas nggih kula suwun wis pokoke nak dalam keadaan normal kita kudu keyakinan pemimpin niku syaratnya lanang. Utawa kudu lanang. Nggih kudu lanang. Ya tapi kok ya kudu diakal sithik, maknane kudu lanang ya ten. Kudu lanang iku ben memenuhi syarat iku ngono tenan iki fatwa kula. Jadi kula nate rembukan nggih nate bolak-balik diskusi terbatas termasuk kalian Mbah Mun kalian guru kula di banyak ulama pasti. Kadang-kadang tiang ekstrim niku salah cara berpikirnya. Pemimpin itu kudu lanang. Bareng dianggap bareng ana pemimpin wedok dianggap boten sah, rungono nggih dianggap boten. Niku keliru, klirune niku. Pemimpin wedok lah iku saiki dipilih orang banyak. Kowe nentang pilihane wong akeh iku ya satu kesalahan. Terus ana syarat iku mergo ana konsekuensi. Misale ngeten. Rugen niku lanang, tapi goblok, ora cakap bernegara. Paham ya ngono tenan iki. Sri iku wedok tapi cakap bernegara. Wis, syaraté pemimpin sing ning kitab takrib lanang lan pinter. Rugen gagal ning syarat pinter, Sri gagal ning syarat wedok ya syarat lanang. Nak ngono ora kok terus fakih muni pokoke asal lanang bener gak iso. Misalnya ana pemimpin wedok sing ora tau terlibat kasus dom. Ora terlibat penculikan misal. Ambek pemimpin wedok sing ora tau terlibat terus ana pemimpin lanang sing
terlibat masa lalu. Kowe wajib milih sing wedok perkarane ndorore wong sing biasa dolim luwih parah timbang ndorore wong napa? Wedok, mergo syarat pemimpin ora kok sekedar lanang tok, kudu adil, kudu ora dolim. Lah saiki sing wedok ora memenuhi syarat kelanangan, sing lanang melanggar syarat sing luwih prinsip yaiku dekne do. Jadi kadang-kadang mau mikir pokoknya lanang dolim mantan penculik ta mantan lanang ngono misalnya ngono ra ngene. Berarti nek kowe cara berpikir ngono misalnya kok disaingi pemimpin wedok muslimah kaji ke milih perkarane alasane lanang yo ngajak gedeng bareng. Paham sing kula maksud? Lho gak ana paham ngomong iki sing maksudnya perbandingannya aja asal lanang ambek wedok. Paham ya? Lah iya misalnya pemimpin Jakarta ada calon hajah wedok misalnya. Ya ono tenan kirane, nak sido. Terus kowe memperbandingkan iku kan bandingane iso muslim mek non muslim utawa bandingane lanang ambek wedok. Lah saiki kan iso mbok hitung. Sitok menang lanange tapi salah agamane. Sitok keliru wedoke bener agamane. Lah kena ora percaya terus sowan ke Mustafa niku madharat budi ke Mustafa. Nek Mustafa modele terus golek amat astagfirullah mboten derek-derek wah ya ora ulama penggawean kok mboten. Lah bareng salami templek menengah ora muni mboten derek-derek. Iku apa? Nak fasilitas ora muni dhek. Bojo kula nu takoki, kula niku lara lah ngerwae ngaji nggih ngaji. Kula ngaji teng mriki nggih jarang prai, nggih sering kula pas kudu sakit, pikiran kula sederhana. Kiai iku nak disalami templek wong yo gelem, dicucup yo gelem. Mbok nak ngaji wong gak lara nemen iku yo ngaji ya. Mestine nak dekne fair, nak ngaji lara prai, mestine pas dihormati wong prai cek cuma aku lara, dadi gak berat dihormati. Dadi fair. Pas ngaji alasane prai mergo lara, tapi pas templek mestine sepurane coba ki lara, gak iso nampa. Iku fair, dadi ngaji nak lara yo prai, tapi yo fair pas lara salami templek. Di prai jeng sepurane ta. Iku fair, tapi yo ndak harus ekstrem iku maksudnya cerita. Mulane wong kudu mikir. Dadi syaratnya dadi pemimpin itu syaratnya misalnya adil. Pertama Islam to tentu yang disebut tentang Islam. Dzukura lanang terus adil. Lah saiki misalnya ana pemimpin lanang Islam tapi dolim. Wedok Islam tapi gak dolim, tapi wedok ki milih ndi? Kudu milih wedok, perkarane bahayane wong dolim itu luwih bahaya timbang bahayane wedok. Dolim madharate kan tok umat rasa masyarakat. Tapi nek wedok kan paling mau macak ngalor ngidul. Kan gak madharah. Lah di sini ini kadang para sahabat pun menerima saat dipimpin Sayyidah Aisyah. Paham ya? Atau saat ini dipimpin Bilqis. Jadi wong kudu mikir. Jadi wong semana kok bandingno mau lanang musuh. Gitu. Ya delok-delok sih. Jadi misalnya Mustafa terus jadi pemimpin nenggone Jogja apa nenggone Surakarta, bae lanang layu ora mungkin mlebu awal-awale waris wae ora kok oleh nglebokno piye. Wong waris wae. Jadi wong kudu mikir kelayakan beberapa potensi. Mulane saiki ngaji sing tenanan. Ya pemimpin wis standare iku ya nek iso ya Islam. Adil anak iso, nek iso ya sing iso. Mulane Mbah Bedowi Lasem termasuk nggih pernambah mbek kula. Mergo Mbak Yune Mbah Bedowi buyut kula, buyut kandung kula. Niku Mbak Yune Mbah Bedowi Lasem. Ketika Pak Soekarno jadi pemimpin dan di antara kekuatan beliau dulu kaki 4 termasuk Nasakom. Iku para kiai-kiai Jombang musyawarah. Kita ngakui enggak kepemimpinan Soekarno, mergo partainya macam-macam ngene iku. Mbah Wahab mboten ngendikan Mbah Jazu, kabeh ulama do mboten dirembuk nganti 3 dina iku ora bar. Sing ro ngendikan Mbah Bedowi Abe Wahab itu. Mbah Bedowi Lasem. Masyhur fatwa teng terus dipakai NU itu. Soekarno iku pemimpin nggih waliul amri ad-daruri bisyauqah. Waliul amri ad-daruri bisyauqah. Dia tetap presiden secara darurat.
Dia jadi presiden karena punya kekuasaan. Jadi syaukah itu dadekno wong tetep kudu mbok anggap presiden. Mergo nek mbok akoni luwih parah mandorote. Mosok ke ngakoni wong saleh sing wali ora tau maksiat terus barani presiden perkara saleh. Padahal ora ono sing mimpin, ora ono sing milih maksudnya. Kaya terus lucu, pokoknya presidenku wong iku senajan ora ono sing milih, mergane saleh. Terus kowe ape ning luar negeri paspor tanda tangan Pak Presiden. Ora ono sing ngangkat kok mbok anggap presiden. Mulane Pak Hasyim ngendi napa Mbah Hasyim Bedawi ngendikan Soekarno iku waliul amri ad-daruri bisyauqa. Nah, penting yang dikatakan darurat cara wong alim itu penting. Pentingnya adalah kita tidak pernah mengakui melegalkan pemimpin sing salah. Agar pemimpin salah kudu mbok arani sah, tapi darurat. Pentingnya darani darurat ben ora ngalalo barang haram. Paham ya? Mulane misale hukume suntik meningitis yo piye? Jare isune kok babi. Hukume iku darurat mergo nak kaji kudu suntik meningitis. Kowe aja muni halal yo nak babi tenan. Kowe aja muni haram. Lah kok ora wong ora iso kaji. Mulane muni darurat itu penting. Kaya dawuh Allah. Hukume bathang piye? Allah dawuh haram. Inna ma harrama alaikum maitata wa dam sak teruse. Terusane ayate famanit turra nak kepeksa. Oh, lah padha kepeksa ana presiden wedok dipimpin dipilih wong sak Indonesia. Ya kepeksa ya oleh. Wong bathange nak kepeksa. Dadi nak takoki mlane wong alim-alim takoki standar. Piye hukume ngakoni undang-undang yang bertentangan dengan hukum Islam? Hukumnya darurat. Nak muni ora iku diamuk wong akeh, muni iya nyatane beda mbek Islam. Jadi wong alim wis do dakek-dakek karena kok iku pokoke muni darurat. Nah, termasuk akhirnya sebagian terus rontok saenake wong-wong. Nopo-nopo proposal itu darurat zaman akhir. Timbang tiga wong kafir, satu tiga wong nopo Islam. Ya nyatane ya ana bener. Nah ana benere mesti ya ana salah ya maksudnya kok terus kuwi. Paham ya, dadi wong kudu ngerti ya. Ana napa waliul amri ad-daruri bisa. Ya bisa kae ku nek wis kadung kuwasa kudu mbok akoni. Mulane Kanjeng Nabi ngakoni kepemimpinane Abi Sufyan. Padahal Abi Sufyan riyen selawase musuhi Kanjeng. Zaman itu dereng Islam. Nabi ngakoni man dakhalal masjid fa huwa amin wa man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa wong mlebu masjid berarti terlindungi secara politik. Wong mlebu omahe Abi Sufyan ya terlindungi mergo mlebu omahe pemimpin. Padahal Abi Sufyan pemimpin yang salah. Mergo ora memenuhi syarat. Tapi faktane wong Mekah ngempemimpinekno sapa? Abi Sufyan. Paham ya, jadi kudu roh komun. Tapi ini temeriki yang jelas kan takbirin apa? Sebut ini fatazawwajaha wa ahabbaha terus wa aqarraha ala mulkiya. Jadi Sulaiman membiarkan Bilqis tetap sebagai raja. Orang apa Nabi Sulaiman kok gak mbok somasi? Takribe sepudi le baba. Syaratnya mungkin lanang kok iki kok. Masalahe wedok sing duwe, lah iso lanang tapi ra sing duwe. Lah iya misale lanang tok dadekno iki raja Sabak, jare wong Sabak iku sapa juju dadi raja? Anak ora, ponakan ora, mau menang lanang ngono tok. Lah nek menang lanang tok, wong lanang ra kowe tok. Atuk wedok wong wae kan. Tapi aja kiasno urusan macam-macam lho kowe aja. Paham ge? Maksude wong yo kudu mikir. Misale kula nu anak lanang, sakniki kula nu anak lanang. Misale terus kula mati. Kula mati dan anak lanang ya normal. Terus omah kula itu digoni sinten? Ya digoni anakku wedok lah digoni. Terus rohen mendingan wong kiai kudu lanang. Jadi anak itu sebaik ora oleh dadi kiai. Tapi anakku iku anakku biar untuk pantes terus kowe ujug-ujug teko kiai mergo alasane lanang. Wong kaya bingung kabeh ku makhluk endi ujug-ujug. Jadi wis pokoke angger wis darurat iku ya darani, aja darani sak nek darani sak berarti ngolehno pemimpin itu. Agar gak memenuhi syarat semuni pemimpin darurat bisyauka. Ya tapi gak cuma sak, nek muni sak padha karo darani ujug-ujug batang ku halal lho, berarti ke goblok cara fikih. Ya haram sik urutane. Nak fama diturra. Paham ya?
Jadi innama harrama alaikum meta. Hukumnya meta haram, hukumnya dam. Tapi haram iki gak selalu. Yaitu dalam kondisi darurat boleh famanit turro. Fi mahmasatin ghairu mutajanifil ismi. Nah bodoh. Presiden yang kita tidak cocok itu jenenge darurat. Nah, presiden non muslim kaya darani rasa lah, orang Islam urip ning Amerika tak kok presiden sapa? Enggak punya. Lah itu Obama, oh enggak sah. Lah itu Donald Trump, oh enggak sah. Orang Islam Amerika tak gubernur sapa? Oh enggak punya, kan enggak sah. Ngajak gendeng bareng, lha foto anggap kok darani. Mulane Badawi alim tenan. Riyen Mbah Hamid zaman Sugeng niku, angger ketemu kula pas acara napa mesti nak ngadani kula. Hak kowe ku kudu ngalim koyo buyut mu ngalim. Kiai-kiai ra iso buyut iso, mesti kadang dia bak. Kudu kendel deh. Nara kendel ra putuku jadi waduh. Sampai bapak sering ngaten. Bapak bocah wari tukaran. Lho bapake kendel. Perkara kuwi napa Pak Karno iku waliul amri ad-daruri. Tapi akhirnya NU mutusno ngoten. Pentingnya darah di darurat itu ben kowe ora ngalalo barang sing mungkin cara syariat sah. Lah misalnya kita darani sah. Jebule seorang presiden mutusno misalnya nyuwun sewu ada dom ada apa-apa. Kowe melok dukung jebule ana keputusan sing mboten bener cara Islam. Ya sementing ngono pokoke pemimpin itu kita terima. Ya al napa waliul amri ad-daruri bisyah. Syoka itu karena punya kekuasaan. Jadi ngono-ngono iku kudu ro. Ya padha kaya hukume mubalek ki ngoten. Ana mubalek rapati iso, pidato pakpo. Tapi sing diceluk MC ku ndekne aja kok kowe ngrasa luwih bener terus pidato. Ya malah wong ora diceluk MC kok. Nah, sanggep bae iku waliul amri ad-daruri bisyauka. Engko sing ditunjuk MC. Ngono kok ora gelem ngakoni. Tapi kira anut fatwane wong kadang-kadang melingkar. Jadi ngono sepanjang ngono cara fikih ngoten. Lah dalil kedua tiyang fikih Rasulullah nak nyurati raja-raja iki nyebut ila malikir rum. Ila maliki qaisar. Nak nabi nyebut raja berarti sistem kerajaan dianggap sah. Ora kok surate nabi ngene. Ila jenenge dan dia ada raja karena ndak sah. Nanti nabi tetap nyebut surat kepada raja. Berarti nabi menyebut itu raja. Lah umpama rasa kan Nabi nyebute ya jenenge terus ora ono statuse. Lah tapi nek ora ono statuse terus Nabi daran nek ditakoki niku sinten ya Rasulullah. Mbah ora ono jenenge. Ya repot itu Nabi tak takoki niku sinten? Iku raja. Paham sih kalau maksud. Jadi kitab niki jelas ya napa